Ning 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 nong nong nong. Ini lah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Selamat malam Mbak Elisa. Ngaturaken sugeng dalu selamat malam. Wah, Tiung Cange, Mbak Yulimbo. nggih. Sedaya mawon ingkang rawuh. Matur sembah nuwun. Sembah kok sembah. Iya. Niki acara sik paling penting nggih niki panjenengan wau ngendika. Nggih. Yang penting ya wayangan niki. Nggih, Sebab niko wujud tirakatipun. tirakat kok tirakot. Nggih. Nggih nyuwun pangapunten Mbak Elisa niku pancen kados ngeten mergo menika mboten asli saking Jawa. Menika keturunan Sulawesi. Nggih, tapi ya wis suwi ning kene wis lomo. Wow, lomo. Lomo. Dadi ya wis kulino. Oh iya. Ngombe Kulino dimongso. ngombe Yoga. banyu Jawa. Sowan wonten dalipun Bapak Suparwito. Bapak Parwito menika sampun dangu. Besok saya mau mantu Mbak Elisa gitu, chef kula. Oh nggih. Wah, nih pokoknya besok jangan lupa untuk datang ke sini wis di Sherlock adoh dino itu. Oh iya. Tapi iya. aku mau metune beda. Metune kok metune. Metune metumburi. Mburi ngendi? Medal wingking. Wo medal Nggih, wingking. Mbok menawi pas Sherlock menika nggih pas lagi nggih. Wonten napa wingking. mencari inspirasi wonten gen wit gedang. Kabar itu terus tak Sherlock sret ngono. Lah kok teko-teko kok terpal warna biru. Wah, terus. Kene nggone po dudu bol betul kok. Oh, betul betul nggih. Nggih, wah, luar biasa wanita menika kagungan hajat luar biasa mewah. Nggih. Kalau wingi nggih pun napa campur sari. Campur sari siang Luar malam biasa. mayangkara. Nah, sing menika dinten menika sing ujub donganipun. Dados menika nek namung suko-suko parisuko mboten kalih. Wo. Aku roke omonganmu kok senep dhewe. Suka-suka parisuka. Nggih, tapi sing paling utama kan dongonipun. Nah, mula kangge anak semata wayang nggih, ibu. berdoa apa kepada temanten berdua Mbak Sevilla dan Mas Sevilla Rizky. sama Mas Rizky menika janjanipun kula nggih dereng patut menawi ndongakaken nggih. Dereng patut. Dereng patut amargi sebabipun karono Wah iya sebabipun karono jalaran kula menika nggih dereng kromo. kromo kok kromo. Belum polo. Oh. Polo kromo. Oh, Tapi kan yo jenenge ndonga niku sik penting ketulusanipun nggih. laras. Nggih, sing pentinge apa ya napa kemawon ingkang merentul ya apa? Merentul saka jero ati, ikhlas saka jero Basa ati. Jawa tuh angel lho, merentul apa sih muncul itu tuh? Merentul. Merentul. Basa Jawa ana sing angel yo an. Apa? Ceng kiwing apa, Pak? Cengkiwing. Cengkiwing kok ceng kiwingi apa cengkiwing? Cengkiwing apa? iki dijunjung ngene lho, dicengkiwing ngene iki. Apa? Oh, junjung. Ya dikewer-kewer. Ceng kiwing. Ceng. Ceng kiwing. Wah, coba ceng Ki wing. Cengkiwing. Cengkiwing. Nah, kuwi Jawa itu tak goleki kosakatane angel. Ada lagi yang angel. Apa? Nunu. Oh iya. Apa? Kuwi diligo Nunak salin nunu swara. Nunak nunuk ki
Kok iya kok ora kok iya bedudak beduduk. Apa meneh bedundak-bedunduk ya apa meneh Bedundak, kosakata bedundak-bedunduk. Mundal-mondol. Nunak nunu, Nunak bedundak nunu. bedunduk. Dwilingga salin swara. Ngono. Pecah mati. Iya. Padha. Gak tahu. Nah ya wis apa kesugihan apa kok kesugihan kekayaan basa Jawa. kekayaan kosakata Jawa niku nggih macem-macem nggih. Ono pari terus nek wis diani-ani ke jenenge gabah, diselepke dadi beras. Ya. Didang dadi sego. Sego itu udah jadi kan. Mulai Ada siki. lagi padi yang kalau cuman cubil apa kayak Menir. menir. Engko nek wis bar dadi sego mambuke jenenge karak digaringke. Kalau udah jadi kerupuk itu ya. Ya mun jenenge pirang-pirang basa Inggris kan nasi mung rice. Rice tok. Rice tok. Ning ono sing basa Jawane angel, coba basa Jawane nek pancen Pak Sigit Dalang. Piye? Basa Jawane gratis apa? Ayo, tapi satu kata loh, gratis. Nek bahasa Inggris kan free. Free. Bahasa Indonesia gratis. Basa Jawa Ora apa? bayar. Kuwi dua kata. Dua kata kuwi. Gratis sih. Basa Jawane apa? Nunut. Kok nunut. Aku wis iki wis golek ning nganu ning nggon pasar peken. Peken. Ya, aku wis mencoba observasi Ada karena bahasa Jawane gratis. No. Apa Kalau iki? aku pas nggak bisa bayar kan, carane aku wis jupuk sayur mayur. Iki aku mau bayar gratis aja gimana ngono. Terus nganggo basa Jawane ngerti aku. Piye? Nyoh. Oh nyah. Nyoh. Ngono. Kuwi berarti gratis. Oh iya ya, nyah. Jadi aku muga-muga ora di nyoh engko karo Parwito. Ora Pak Parwito di nyoh ngono tapi umat boten Pak Parwito. Oh, nggih mugi-mugi temanten kalih awet nganti kaken-kaken ninen-ninen iki. Amin. Nggih mugi-mugi menika antuko wahyunipun jodoh. Setunggal salami-laminyo mboten namung kaken-kaken nenen-nenen yo. Tapi salami kaken kaken-kaken ninen-ninen. Nggih. Ojo kowe mau kaken-kaken apa mau? Nenen-nenen. Kuwi kesenenganku. Kuwi lho angel Jawa. Kakek we kaken nok nenek ora nenen. Kakeke kaken, nenek yo nenen. Ninen. Jadi ninen ya. Ninen. Ya wis semoga aja menjadi wahyu jodohnya. Setunggal salaminya. Langgeng anggenipun bebrayan. Langgeng. Langgeng kok Nggih, langgeng. anggenipun Wis bebrayan. mulane pacarmu terus kowe diputus mergo pusing sirahe omongan karo kowe. Nggih boten. Boten kok le pusing yo. Ngene iki malah sebuah keunikan. Keunikan. Iya. Bukan kok aku nggak payu-payu, emang aku yang jual mahal aja. Oh iya, betul. Nggih. Ya saya doakan semoga Mbak Elisa juga segera mendapat jodoh. Amin amin. Menika yang nonton streaming banyak loh Pak Ige. Oh iya iya. Senadyan to saiki barengan ro bal-balan Vietnam lawan Indonesia. Nggih. Tapi saya nonton streaming Sigit Channel juga kathah menika wonten Prof Ngapianto. Oh Pak Warek Iya, 3 Pak Warek UNES. 3 UNES. Dosen Matur kula. sembah nuwun ikut menyimak. Sembah nuwun, Nanti Pak kirim-kirim lagu. Nggih. Coba Mbak Elisa nembang apa bebas untuk temanten berdua. Oh nggih. Untuk season ini kamu saya bebaskan dulu. Nggih niki Kantheng Slendro anu mawon. Nopo? Napa niku lamat wis katon kejane iki apa? Kadung tresno, terlanjur cinta. Terlanjur cinta. Mas Rizky terlanjur Yes. cinta dengan Mbak Sevilla. Di bawah nih Mbak. Oh nggih. Oh. Duh. Ya, bisa. Calon dokter. Iya. Amin. Nyerem penggarap tugas. Nggih makasih nggih. Aku iso dadi apa jenenge bagian dari datamu. Saya yang terima kasih Pak Sigit bisa jadi narasumber saya. Selamat juga untuk gelarnya MPD. Wah, sama-sama. Pak Sigit luar biasa. Nyolong ketek lho niki. Padahal kita delok wayangan ben dino koyone piye terus lek rapi kapan kok. Lah iso bar kasih mayang terus rampung. isuk moro Semarang kuliah. Mayang isuk moro Lah Semarang. itu loh, garapnya itu kapan itu kok bisa selesai tepat waktu cepet itu loh. Cepet kok cepet. Ya, kok iso. Loh ya dibagi waktunya gitu.
Itu luar biasa. Ya alhamdulillah terus memotivasi kamu terus garap tugas. Iya, aku juga kudu cepet ndang. Cekat koncone ceket. Iya. Oh, di bawahnya Sa. Rino wengi dadi hati Walah apike suarane. urung lho lagi nggon ngarep to, nggon ngajengan, urung kepretan buri. Weh ya. Urung, jangan dibiji dulu. Biasanya nek ngarepane apik iki liya-liyane ya apik. Walah ini nek cara orang bikin skripsi iki carane lagi gawe moto tok ini tuh. Oh. Aduh, semangat ngono. Iya. Terima kasih untuk mantanku ah, ngono. Wah. Lagi ngarep tok, lagi ngarep tok. Berarti Urung tekan-tekan. motomu ya ngono ya sebenarnya. Iya. Bar iki lagi abstrak. Nah, itu kan belum loh. Tanpa dahar, tanpa nindra. Nek nembang ya cetha. Ya wis apalan kok nembang tadi ya. Ya masa nembang blekutuk neh kok lunga kabeh. Oh iya ya. Gayung yon marang selirane. Kayung Yun tahu artinya Kayung Yun? Enggak tahu. Jatuh cinta. Kalau Buyung Yun aku tahu. Oh, Bu Yuyun, duduk Bung Yuyun. Kayung Yun apa? Jatuh cinta. Oh iya, Kayung. Jatuh cinta kepada dia. Marang selirane itu kepada Oh, dia. artinya Kayung Yun seneng sama kamu. Iya. Naik. Tansah gumawang ing netra. Nah ini pertanyaan. Apa? Tansah itu kan selalu. Gumawang. Gumawangi berarti gawang ono seselane Padahal gawang. Ngono ora sih konsepnya basa Jawa itu. Iya, Pak. Hah? Apa itu? Gawang-gawang itu terbayang-bayang di mata. Oh, gawang itu kan terbayang. Terus Ah. diseseli Diseseli. jadi gumawang. Kok ya Umi dadak nyeseli ngopo? Lah Umi ini senengane nyesel kok Umi. Jero ati kadung tresno. Dalam hati terlanjur cinta. Oh iya. Tan liya, tan liya. Alah. Lek ngajari Prastiwi iki. Oh ngono. Dan liya amung seliramu satemah loro asmara. Oke. Tidak lain hanya dirimu. Satemah itu apa? Berarti Akhirnya oh, akhirnya membuat jatuh sakit cinta. Loro asmoro. sakit cinta. Iya. Sakit Ngengleng. jiwa. Aduh. Ngengleng kaya sindenku ana Ngengleng. sing ngengleng mergo tresno. Sinten menika. Kuwi Lila karo Melani salure Oh, ngengleng. Lila karo Melani. Ojo gampang loro mergo tresno ya. Perguru karo Elisa. 11 tahun. Kowe iki 11 tahun pacaran pisah. Ya Allah. Jan. Ya ora apa-apa. Mbok menawa Gusti Allah iki arep goleki jodoh yang lebih Amin. baik dari kemarin. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Iya. Oh, mboten nangis kok Bu Yuyu. Grantes. Grante. Nano neno ya. Lamat wis katon tejane yen go berangkaton bancara aduh wirang
Jan le menghayati tenanan. Nah, yo no. Nana. Bacaane sarwasri jroba nenku tansah kuwon eman sekali lagi ya. Yen besengun nyata jekmi komrati aduh lestari ya tanli lopi sesare
Wah, luar Siap, biasa. matur nuwun mancane Mayu Limbo. Di situ dulu kamu ya, nemenin Mbak Umi ya, Viva. Iya, siap. Masih di sini Jumeneng? Oh, iya. Oh iya. Jumeneng. Iya, Jumeneng. Jumeneng ya. Mbak Umi di Spoti. Oh, no slindur song Pak Bib. Ning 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 nong nong nong. Kinutang kutang tansah bisa abdi. Bojoku Susila dadi tapatulana Iku serengan kudu paesai Uriku namanya Urek kabudayan Indolansa Eikum semanto Ayo Selamat malam Du Umi. Selamat malam Mbak Limbo. Nggih. Suwera ketemu ya. Kok Mbak Limbo nggih Pak De. Oh, nggih nggih. Nggih. Ya pancen bapak iki wis tuwa. Bapak Gen. Nggih. Nggih. Ngene. Sowan wonten dalipun Bapak Suparwito. Nggih, Pak. Menika panjenenganipun kagungan kersa mantu. Nggih, Pak. Ya. Mbak Sevilla karo Mas Rizky dadi manten. Nggih, Pak. Nggih, aduh, saiki saja yuk manutan nggih, Pak. Ya aja munggah nggih. Mendoakan apa kepada temanten? Oh, Berdua. mendoakan Iya. kepada teman-teman berdua. Walaupun Tapi, kamu belum jadi manten enggak lah apa-apa. nggih, kula dereng nate dados manten. Nggih. Napa pareng to, Pak? Boleh, boleh. Mboten dosa, Pak. Mboten. Oh, mboten. Nun sewu Nduk Afifah kelahiran tahun pinten Nduk Umi? Tahun 2004. 2004 Jabang bayi. Nggih. Kuwi walah lah wis. 2004 wis bayi cengir lahir. Nggih, Pak. Oh, nggih. Iya, Berarti sekarang umur piro? Dua- Roli koro 22. 20. 22 ki basa Rolikur, Mbak. Rolikur. Oh iya, Nggih. roli 20 likur. Rolikur, Mbak. Ya, Kalau wis dalam enom. bahasa Jawa itu rolikur. Ngoten. Rolikur apa rikur? Rolikur. Rolikur. Rolikur napa rolikur, Mbak? Rolikur. Ya, besok enggak apa-apa masih jauh. Aku wis 33 likur. Loh, kok Piye tau 33 likur. 33 likur, Mbak? Lah ya toh. Kan kamu udah dua-dua kan udah pakai likur. Ya. Berarti kan patang likur, 5 likur, Rame. Nggih, 6 mboten likur, ngoten. 7 likur. Duh. Bukan, 25 tuh udah lawe. 25 tuh udah lawe. Berarti aku Oh, oh. 33 lawe. Iya, Alah, betul. Telu Karo lawe. Eli saya marake mumet ning sirah. Nggih. Doakan kepada pengantin Mbak Umi. Nggih, mugi-mugi kagem temanten kekalih, mugi-mugi pinaringan wahyu jodoh. Amin. Bahagia selalu, ayem tentrem, ojo padu nggih, Mbak. Mas, Saya tak protes. pripun? Gak mungkin dalam rumah tangga gue ra ono padu. Ojone berumah tangga, wong lagi pacaran wis do pas. Pasti padu. Ra mungkin ra Oh, padu. iya. Nek ora padu perlu dipertanyakan. Oh ngono ya. Berarti Oh, komunikasi tidak baik. Tidak baik. Ini Oh, jenenge silent treatment. berarti nek wis menikah kudu padu. Itu Ya ora bagian kudu dari ki ra padu. ngono. Padu ki bumbu. Ah. Bumbune wong omah-omah ben sedep. Ngoten. Ah. Ben saya romantis ngono to, Mbak. Nah, itu Oh. mengklarifikasi jenenge genahke bentuk perhatian yo padu kuwi. Oh, gitu. Nek padu terus ya ora Yo apik. rape. Nggih. Iki Betul, lho, Pak. manuto karo Mbak Elisa sing wis pengalaman padu. Pengalaman padu 11 tahun nggih, Mbak. Ora sih, aku ki 11 tahun padune paling 2 tahun bisa. Iya, nggih. Mbak Umi, sak menika lenggah wonten pundi Mbak Umi? Dalemipun? Wonten Solo, Pak. Wah, sampun pindah Solo mboten teng Ponorogo mleh. Mboten.
Solonipun pundi? Kentingan. Oh, kentingan. Nggih. Kentingan. Kentingan, kentingan, kentingan. Kentingan. Pak. Kentingan. Kalau di iya. Jogja ada juga yang agak mirip. Napa? Daerah Jalan Kaliurang itu. Namanya Kentungan. Iya. Kentingan kan Solo. Kentingan Iya. Solo. Di Jogja Kentungan. Oh, ngono. Jalan Kaliurang Cerak PLN. Cerak PLN. Oh namanya kentungan. Iya itu. Pokoknya KM 8. Coba aja ke sono. Nek Kentingan ngendi? Kentingan kan Jebres. Solo, Oh, Jebres. Jepres. Iya. Ya. Oh, Sesuk tak dolan kentungan. gonmu. Oh iya. Iki lho ana layang iki lho. Nolayan. Saking Mbah Kakung. Wow. Pak Tugiman keluarga Bapak Suparwito nyuwun iki sesideman kembang rawe karo podang kuning. Wow. Wah. Tertanda Mbah Kakung. Lah iki ratune podang kuning zaman Pakai biyen Umi Hafifah. Betul. Niku lak riyen to, Pak. Walah. Iya ya. toh. Zaman semono. Niki neruske kuliah niki Mbak Umi. Napa, Pak? Tesih kuliah terus. Anu Pak, nggih pangestunipun mawon. Niki tesih cuti. Oh, cetes suci. Nggih. Situ. Citu. Tapi rencananya gimana? Rencananya pengennya kuliah S2, Mbak. Oh iya. Ya, tapi cari beasiswa dulu. Nanti kuliah di UNES saja. Kuliah di UNES. Oh, kuliah di UNES, Pak. Di UNES RPL itu nanti dibantu Pak Warek 3 Pak Ngabianto. Oh, nggih. Ini Pak Ngabianto saya carikan mahasiswi baru UNES RPL. Oke. Nggih, Pak. Dadi UNES ben walah yoga sinden dualang tak jak irono kabeh. Ten UNES sedaya. Ning UNES kabeh. Oh, Sekolahnya enak. Gurune ramah-ramah. Dosennya pripun, Pak? Oh, ramah-ramah niku kan Ramah-ramah. jelas. Nggih. Kuliahlah di UNES. Udah kelihatan hasilnya lo cepet. Berapa tahun Pak Igit? 1,5 tahun? Iya, 1,5 tahun sudah selesai. Memang kalau S2 itu umumnya berapa tahun sih, Mbak? Lah kalau keset-keset itu sampai 4 tahun. Tergantung iku Tidak ada keset. waktunya. Kowe keset apa ora keset? Kalau cepet ya 1,5 tahun sudah selesai. Oh iya. Dari keset apa ora? Ya. Podang kuning dibawani Mbak Umi ya. Oh nggih. Iki request saking Mbah Kakung. Iya. Ugi saking dari Mbah Kakung menika nggih mengke nyuwun ninggal katresnan. Oh. Yang nyanyi Mbak Ima. Wih. Fans berat Mbak Ima. Oh, Ima Lovers. Lagu ini aku tujukan untuk keluarga dari Kalimantan. Oh. Keluarga dari Kalimantan sudah hadir kah? Oh, Kalimantan nganggo kah akhirnya. Oh, pakai K. Iya kah? Iya kah? Ayo Mbak Umi. Nadian wujud temong peksi. orang yang papat lagi lahir. Ayo, aku isih kerasan yang ketingan akhir-akhir ketingan orang yang papat. Nggih, Pak. Nek jenengan niku pas kula 2004 jenengan berarti tesih napa? Bapak Rabi. Oh, Nikah. ngoten. Nggih. Nikah 2004. Cita-citane Mbak Umi dados napa? Pengen dados anu, Pak. Napa? Manten. Heeh, nek manten iki otomatis. Itu cita-cita wi. Pengen jadi orang yang bermanfaat aja, Pak. Mbok Kuwi ya wajib. mbok nek pengen bermanfaat, mbok ndak dino ki ning omahe sapa-sapa melu nyapu, melu mbah-mbah. Terus pindah omahe sapa mesti Oh iya, Pak, bermanfaat. aku dimanfaatkan. Pengen jadi orang, Pak. Ya bener sing ngono. Saiki apa saiki? Posisi. Iki ketok nek bocah isih bingung urung duwe cita-cita. Ya, belum punya cita-cita, masih
apa itu cari jati diri gitu loh Pak. Oh iya. Ya masih merangkak. Semono merangkak. Cetok ngadek jek kok merangka. Masa wenggan kung golek isi podang jenar. Mengki nggih nyuwun berkahe Pak Haji Haryanto mengki minggah panggung. Oh nggih. Nenenane Iba bunga engatiku nyanding bisa nganggo minir barang. Lah iya Mbak Uming. Mbak Elisa bisa duduk di sini enggak Oke, apa-apa. siap. Biar Umi Hafifah Ratuli Podang Kuning. Iya. Sebeli so wong kacek setahun karo Awang anakku. Iya, no Awang 2005 iki 2004. Iya. Endo. berarti kula sak putrane jenengan nggih Pak. Yo sak anakku, Nggih, wis anakku. leres. Umi Hafifah Ponorogo. Yo coba Podang Kuning Mbak Umi. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggur lek isih tak sayang. Obeng-obeng mitanggonku ora krasa Dangdutnya Mas. Ayo Jo, munggah kene Jo. Kancani nduk bumi Jo.
Jangkep ono Mas Jolang, ono Mbak Umi, ono Mbak Elisa kene sa. Kenalke Jo iki Mbak Umi. Oh, Iki nggih. Presiden Cakraningrat sing anyar iki. Walah dengan neng golek-golek jos jis. Lho, bar iki langsung seragame Salim riyen, padha. Pak. Elisa bareng saiki bar iki seragame Cakraningrat. Walah. Saemperan kaya karyawan pabrik sukun. Kok iso? Nggih piyayine ki alus lembah manah lho. Wah, Nderekaken bingah Pak Igit. nggih sowan wonten telepon Bapak Suparwito. Ah nggih. Kowe iki tak kandhani metune engko wis nrunyuk. Kowe iki tak kode engko metune iringane khusus kok malah takon leren ning parkiran sik aja ngetok kok malah nrunyuk sik. Lah kula ora sabar. Wis ora betah kowe. Ora betah malah dikeneng pawon riyen Pak Igit. Kalih wong wedok-wedok do njaluk foto. Foto kabeh sing ngrewang karo kowe. Nggih sing masak mriku lah ambune ora ana sing minyakan belas. Bareng foto karo kowe do seneng. Seneng napa angger bak plengak dibusak, angger tak plengak dibusak. Lho, bar foto kowe karo kowe mbok plengke dibusak. Nggih. Sebabe Jarene elek Pak Igit. Nggih. alah. Mendoakan temanten Mbak Umi dan Mbak Elisa sudah. Wah, Sudah. nggih. Mas Rizky sama Mbak Sevilla. Sela niku. Sevilla. Sevilla. Untumu ditoto. Sevilla walah gudi nggih Pak Igit. Villa niku gudi. Oh Nggih. Imajinasimu kok iso tekan villa tekan rumah bareng. Oke. Napa jenenge Piyayi Cikarang. Cikarang Bekasi. Heeh. Mas Rizky saking Cikarang Oh, Bekasi. Cikarang Bekasi. Kamu pernah ke sana kah? Pernah Pak Igit. Lo di Bekasi? Bekasi teh bahasa Sunda. Oh, bahasa Sunda. Kamu bisa bahasa Sunda? Saletik Pak Igit. Coba digo ngetes iku bener apa ora tak takon Mas Rizky mengucapkan selamat malam para penonton semuanya, selamat menyaksikan wayang kulit dalam rangka nikahnya Mas Rizky dan Mbak Selvia. Ngono coba basa Sunda. Nika kedahipun ndongake riyen. Oh, ndongake sik. Nggih, oke. Wilujeng nglampahi rumah tanggi. Semoga samawa salawasna aya kebahagiaan lahir sinareng bating Kang Rizky eta jeung pamajikanna. Iya, iso. Kene kok maskulino maling.
Malingmu adoh tenan-tenan. Maling ilmu dadi sinau ora kudu karo guru, sinau karo alam menika nggih penting. Karo kahanan ya. Oke. Coba aku urung pati percaya kowe nek lincah basa Sunda, pinter basa Sunda. Angge sithik. Selamat malam, selamat menyaksikan wayang kulit. Wilujeng wengi aya wayang kulit sinareng jeng Ki Sigit Arianto Rembang. Nggih. Wong kene kok masamu lho Pak Igit. Sowan daleme Pak Wito ki ora cepete-cepete. Iki mau salaman karo panjenengan Bapak Haryanto. Kebetulan iki mau aku pas mangkat mriki bareng bise. Wah, Kowe kuwi. bareng bise saking cepete kula gandul nggon guri. Kok gandul to, Om? Lah pripun wong kepengin cepet bis kan set nyelip ngoten nika. Akhire set parkir. Parkire ning ndi? Parkire ning kono to. Kono. Lah awakmu ning kono rak ya dienggo parkir timbang nganggur to ya. Iya. Menika request saking Kang Gampung Ganti Bapak Suparwito. Mboten kitang sekedap Bapak Haji Haryanto katuran minggah panggung mendoakan kepada pengantin. Nggih, wah nika Berkahipun. ketingalipun nembe gayang-gayangan kalih Bapak Wito. Nggih, ta. Wonten mrika. Nggih. Nggih. Monggo Bapak Neng Haji. neng neng nong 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 nong. Nyun berkahipun Bapak Haji Haryanto. Matanaman so. Turuk turuk. Sugeng dalu Pak Haji. Sugeng dalu Mbak Limbo. Nggih, jenengan minggah kok julang lirak-lirik sepatu panjenengan. Pak Haryanto kuwi CS aku biyen montir Pak. Masa? Berarti ngabdi ning garasi kono. Tukang ngeban kula. Nggih, nggih, nggih. Kula niki wis kaget kok. Pripun? Kok kudus jan wong wayangan lho. Oh, nggih. Ternyata niki sing wayangan ora mau Pak Haryanto tok. Oh, nggih. Pak Sarwito nggih. Hobi juga seniman nggih, hobi juga Oh, iya. nguri-nguri seni budaya nggih. Nggih, laras Bapak. Kula dieling zaman Pak Dalang Sigit niki riyen niku kula orbitke teng Kudus. Kira alhamdulillah sakniki sampun dadi dalang kondang. Tapi Amin. wau mboten lali kali kula. Kula pas salat maghrib badhe buka kampeke dateng. Nggih, Mas monggo Mas buka mboten purun tak tawani buka bareng-bareng. Mboten purun. Nggih. Lah kula mboten poso. Jajane nggih mboten napa-napa wong kula niku senengane poso nggih. Pak Haryanto niku lawuhe wong sugih jebule senengane kerupuk, Jo. Mung kerupuk karo tempe tok iki lho. Kerupuk tak amati iki iso. Kula niku biasa Mas pun lah. Kula niku ora ana perbedaan. Oh, iya. Kira wong donya niku napa sing digoleki sih? Kira. Nggih napa to? Ya, Duit niku terutama. pun pokoknya awake dhewe iki asal seneng karo akhirat mesti donyane kegowo. Oh, nggih, nggih. Jadi jangan diributkan masalah dunia, kira. Sing penting awake dhewe seduluran kalian jenengan, aja Nggih. lali, nggih. Barang dari dalang kondang aja lali mbek kula niki. Mboten. Kapan iki ringgitan garasi melih? Sekedap boleh Mas, nek pun ngoten kan kula nggih purun. Suweneng aku Pak Haryanto anggere ngendika dienggo seduluran Eh, suweneng. kowe ora dijak. Lah Pak Haryanto ki ra beda-bedake ape ngajak seduluran yo. Mesti engko mesti engko ditumi duit yo. Kula niki gara-gara kula nggih matur nuwun lho Mas sampai sampean. Wonten dawuh, Bapak. Kula niku sok ketemu Bener Hana nggih sampean dateng. Jadi kula niku matur nuwun. Pak Mau Comblang. isine mau ndongakno mugi-mugi jenengan nggih rukun rumah tangga. Amin, amin, Bapak. Kula niku tak ndongakno. Kula niku sok ketemu Bener Hana nggih Pak Sigit sing ngenalno kok. Nggih Ya. Bapak niku terakhir. Ya wong dhewean kula kepenak, Mbak. Ya. Lah penasir Mbak Melisa ya ora wani aku. Ah, mboten. Riyen derek ketok kok, Pak. Jek kaya anakku. Matur nuwun pun ngaten mawon. Namung kula ndongake putrane Mas Sarwito sing dados rumah tangga nggih hari niki jadi pengantin mau tak dongakno sing rukun. Amin. Nggih. Aja masalahno sing sithik sing barang sepele aja dimasalahno. Pokoke awake dhewe rukun 5 nggih. Angger kowe
rindo karo Gusti Allah, mesti kowe dirindoi karo Gusti Allah. Amin. Wis pilihanmu aja do ribut. Nggo kaken-kaken ninen-ninen sampai donya akhirat. Amin, amin. Mulane nek durung siap nikah aja nikah. Kira. Leres, Mbak Melisa itu. Leres, Ya. leres. leres. Kenapa? Jangan sampai kita nanti putus di tengah jalan. Betul. Kita kepengen wong rumah tangga iki selawase. Nggih. Diputus tapi dalam keadaan sing merem, nggih, sing sae. Ngono niku dungane kula, nggih ta. Pokoke namung nonton Mas Arwito jenengan tak dungane langgeng usahane berkah manfaat, nggih. Amin. Amin. Kula niki mau isane napa nggih? Isane ngeten iki tok, nggih. Bungah nyenengno karo wong akeh, nggih. Seduluran. Nggih, seduluran. Kula Pak Sigit jenengan tanggap dulurku, nggih. Nggih. Siap. Nggih. Ngoten mawon nggih. Lah pripun iki seduluran? Wis pokoke seduluran nggih. Salaman sih terus duluan. Nggih Bapak jenengan. Malah dadak ngerogoh sak barang to Bapak. aku ki Pak. Julang lo digagas. Kene iki sedulure kok. Lho, endi to, Pak? Matur nuwun. Matur nuwun, Ada. matur Nuwun, nuwun. Bapak matur suwun. Malah Pak, nggih sembah nuwun nggih Bapak. Rezekine ora lokak malah kebak. Lah, Amin, sedih. amin. Alah, nggih. Wonten salam saking Ibu. Nggih. Nggih. Salam. Ibu mboten sowan mriki. Nggih. Lek wonten wedal ditunggu. Nggih. Oh nggih, sembah nuwun. Salam kembali kagem Bu Nurhana. Nggih, salam balik kagem Bu Nurhana. Sehat selalu Bapak. Nggih, mbah Alah. nuwun. Turut. Matur nuwun Pak Haji. Wah, aku ki sok ben kaya Pak Haji Haryanto kuwi. Amin. Anggere ana wayangane sapa aku munggah, mung pidato diluk terus njukuk dompet. Nyah. Nyah. Apa? Nyoh. Pak Igit iki kok dompet ora nyoh-nyoh ngono. Nyoh iseni ngono nggih. Loh. Potongan ya. Awang mayang aku terus munggah nembang sesideman tak kei share. Lho sok ben nek jagat mayang yo munggah share. Duit. Yo aku wae. Cita-cita aku iso ben ngono kuwi Jo. Dadi anggere bengi iki mung keliling miliki anakku. Oh, awang mayang ning Kabungan Kidul. Oh, jagat mang ning Kabungan Lor, Ugur Wira, wirih. Tilak, tilak ngoten ya Pak. Pak Igit. Pak Terus aku joget ning isor karo ngene. Aku wis ngerti tujuane Pak Igit. Soalnya anake mayang ning Etan Ratan karo ning gone Kulon Ratan, dhek wirawiri terus delok ketoprak. Nggih. Aduh. Nggih sembah nuwun Pak Haji, ngenjing sowan. Sembah nuwun Bapak, nggih sembah nuwun. Wah, ndek Kuwi- dulur Pak. Nggih. Surat magrib mau sing diwaca ayat apa yo dawa nah ora. Menawa ayat kursi sak mejane Pak. Jenengan iku piye? Yo ayat-ayat nek suwi ku ora ayat Qur'ane ayat-ayaten. Mboten nggih. Suwi ora rampung-rampung. Nggih sembah nuwun. Nggih, nggih. Iki ana layang meneh dari Bapak Santoso utawi Pak Peno. Weh mengke nyun lestari ki jeng miring. Terusan saking komunitas kesediaan Jawi. Nyuwun sumanding. Oh iya. Ora lali sembah nuwun kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Mas Utomo. Wah iya, sing wis ngladeni awake dhewe. Nggih. Nggih. Iki mau didhisikke sesideman Kembang Rawe king Mbah Kung menika. Oh, ngaten. Wong loro ana Mbak Elisa, ana Mbak Umi. Weh, Upama padha legane upama sak pantaran lho, Jo. Cik. Guru upama kowe milih Mbak Elisa apa Mbak Umi? Awakmu nek kira-kira ya iki aku takon sik wong cinta kalau tidak sehati bagaikan sebelah tangan Bertepuk saja. sebelah tangan. Nah, Nggih. umpama aku naksir jenengan ngono pertama kali permintaane sampean apa? Bingung mesti. Retindasku elek to. Ya sampean aja mutusi ngono Lah sik. permintaan kira-kira apa sayang? Permintaanku dikasih kepastian aja dulu. Wow. Pasti, nek niki pasti. Kalau Elisa permintaan pertama apa sayang? Aku sing tak jaluk. Iya. Motomu. Wah iya. Apik lho Jo kuwi Jo.
Tresnoi carei dari moto turun ke hati. Tadi ki ndelok motomu dulu. Oh, motomu mendolo. Motomu dulu kok moto mendolo. Lah itu tadi ngomongnya mumet ngono ya. Dari mata turun ke hati. Terus akhirnya menjalin cinta sehati ke pelaminan. Wah, cara bojoku loro ngene Pak Igit. Piye? Tanggoku bendina ndonga aku kondang mati. Kok iso? Lah sing lanang kaya boyo wedok ngene-ngene iki lah ya. Ape ndang ape do dinggo. Tapi malam hari ini kamu pasangkan keduanya menjadi mesra seolah-olah menjadi pasanganmu. Mbak Elisa coba sesideman digandrung Julang. Etek-etek wis sesideman karo Julang. Oh ngeten. Kula sik gandrung niki. Oh iya no. Ya, Sing rada apik yoga ya gelem aku. ngene lho. Ora sangkem bot. Engko nek ketok-ketoke kok awakmu ora betah terus kepengin mutah langsung sor ngono wae ya. Ada ya. Yo. Wiwitane Wiwitane. dicekel tangane. Kene tak cekeli. Oh, Tak cekeli. cekeli. Aku sing wedi line iku lho. Kok cekel ya. Tak demek. Hah, aku ape didemek. Anderek sang peki. Nembe gandeng nopo Mbak Elisa? Nikita. Heeh. Nikita. Heeh, gandeng nopo niki? Kadal. Mbok nyambik ngono ora apa-apa, rada gedhe sithik. Jenengan ngerti kadal ora? Napa niku kadal? Kewan cilik tapi sing senengane melet. Piye? Nek meret piye, Jo? piye? Alah kok apik kowe timbang kadale. Lah kula pakane kok Pak Iki. Oh iya. Coba oper karo Mbak Umi. Ya mripate iki lho. Wah. Nyapa sampean kok terus nganu ki ngapa? Ibumu WA aku Pripun? titip anak wedok. Lho, kowe kenal karo ibuke Nduk Umi? Lho alah ibu niku kanca kula mek Bang Mekar. Juga Bang Mekar. Lah ibu-ibu nek karo do guyu, berarti kowe omahmu sok nggo kumpulan ki nggo Bang Mekar ya, Jo? Nggih. Kemis sore, Kemis sore. jam 4 ya. Jam 4. Jenengane mbok takok wong Bu Sigit ya anggotaku kok. Layak. Kowe do terus do ngomong bareng-bareng do ngopo to kowe? Nika anu Pak Igit, saderengipun utang memang kan ada kata-kata perjanjian. Oh, perjanjiannya piye? Ya. Ini kalau satu kelompok mengucapkan dengan kalimat, saya berjanji akan membayar tepat pada waktunya. Terus? Apabila yang lain tidak bayar, anggota harus nalangi. Bojoku diutang pira lho? Oh, alah, Pak Bukit niki saniki setiap Kamis nika 217. Nggih. Niki pun tok 40 ajeng diguling melih. Sayang terus ke melih. Wong loro kok ayu-ayu kabeh. Karo bojomu sing nang ayu ndi? Ayo apa iki? Pak Igit masih mumet yo ayu iki to Pak Igit. Pria bagus kang olah budaya Bocahe ayu pinter kepengin nyetot pipine ibuke aku. Loh, Tak kira nyetot pipine anake. Lah putu anak iki wis pantarane anakku kok Pak Igit. Piye umpama menurutmu ngono awakmu iki imbang-imbangan umur wae ya. Nggih. Pura-pura bersandiwara. Umpama awakmu omah-omah karo aku ngono piye perasaanmu? mesti aku ngenes. Lah, iki jawaban jujur iki. Lah ya mosok aku tangi turu nyawang kaya ngene. Arep turu nyawang kaya ngene. Madang nyawang kaya ngene. Terus iso uga aku terus mbok setrumno listrik kabeh gede ngono ya. Kaya wong nek wong lanang kuwi wong wedok ki rasa milih-milih sing penting cinta yang suci. Wong nek wis dadi bojone iki lho, sing dienggo iki ora raine. Lah Lah apane? apa? Loh. Apa
Apa maksudnya napa? Ati. Oh, Oh, hati. ati. Sehati one heart. Iso Inggris Nah, barang. kok saged bahasa Inggris bareng to Pak niki, Pak? Oh, ki basa apa-apa iso kok. Sunda iso. Basa Sunda saged. Madura iso. Arab ya iso. Ah, kene keturunan Arab. Arab apa? Arab pati genah. Iki. Sawan menyang kutha gedhe. Lho iki Nduk Umi. Wah, iki WA saka Wakil Rektor 3 UNES Pak Ngabianto. Oh. Ki nyimak dadi dua layar. Sing kiri iki nggo timnas karo Vietnam, sing tengen Sige Channel. Oh. Kalah kan kalah. Nggih. Oh. Iya, terima kasih Pak Sigit. Mbak Umi bisa kuliah S2 di UNES. Langsung diterima sebagai mahasiswa baru 2026. Oh. Iya, wis saus matur karo Pak Warek. Langsung. Rono kon njukuk jurusan apa? jurusan. Lah berarti kula langsung ten UNES langsung bayar ngoten, Pak. Oh iya. Oh. Terakhir tanggal 8 gitu nek sing S3, Bu nek sing S2 raro. Oh nggih. Pokoknya spesial untuk para praktisi-praktisi di lapangan. Bagi pelukis, bagi yogo, bagi sinden, dalang, pemain film, toprak kabeh iso kuliah ning UNES. Oh nggih. Ganti Elisa. Elisa iki sono untuk dewasa iki. Ora rondo iki aku wis dewasa banget loh, aku wanita dewasa aku padahal. Wis percaya berarti wis mudeng karepe iki. Nah, Wis yo, mudeng. dok, Karepe kon kadang nembang podong. gentenan iki lho. Oh iya. Duh, Elisa. Bendera teraske yung Aja nggon kono. Wis toh engko aku terus ngono kuwi tak imbang 20. Kok sithik men ning imbang. 20 yuta Pak iki. selendang kuning. Bayarmu ki piro arek ngimbo iki? Hah? Bayarmu ki piro? Wong arek ngimbo 750 iki? nek arep 3 tahun mosok ra lunas. Oh iya. Bener. Selendang kuning kan saking Alah. Iki pacaran tapi dibuak. Ndelek kene ya. Ben ra ketok, ben deg-degan. Engko nek ra ketok aku kleru. Apa sing kleru apa genahno? Lungguhe iki lho lungguhe. Tuh. Sing ora ketok dikongkon ketok ya Jaya. Lah iya, sing ora ketok dipasani Senin Kemis gen ketok kok. Coba ndelok suaramu kaya Ganti kowe, Jo. Swara kurang permono. Ono merongose saya ketok. Kula niku asline gak merongos. Lah napa? Pas lahir niku ilate kula kedawan. Lah, ape diketok dokter. Heeh. Lah niku nggo heman, akhire untune sing takon nututi ilate. Oh, ngono. Oh, ngono. Ngono. Dadine ngeten niki. Ndek menawa ya mbokmu cirikane seneng karo kowe bangga. Kowe bangga. Kudang ganteng-ganteng dhewe lho mbakmu. Oke, Piye ter? angger pe sekolah no. Bagus dhewe, bintang-bintang dhewe. Ape teng pundi Mas? Sekolah Mama. Terus Bareng ning sekolah nawar kancaku Jiro Lupatmo, tetep elek dhewe. ya itu tanda bukti bahwa kasih sayang orang tua kepada anaknya itu tulus. Abadi seperti matahari. Ke endi mo raine? Rai ini dhuwur kok delok raine ngisor. Ah ngisor ki yo duwe kok. Rai apa? Rai lok. Iya. Ya. Mama ape seneng aku tenan ate. Ora kowe iki lho kaya Yuyu Kangkang. Rasane aku pengen nyebrang rono lho. Wah, kepengin digendong mesti. Aku lak Simbolis iki ngene. Ning wasis ngungro.
kalimu kekamban kok. Kamban. Iki lho, pikantuk salam saking CFC Semarang. Cik. Mas Surito, assalamualaikum, sugeng dalu Bapak. CFC Semarang derek nyimak salam kagem CFC Senusantara. Rayu sembah nuwun. Sembah nuwun. Salam Mas Utomo. Iya. Apalah kita tanpa penggemar ya Pak Iki. Oh iya, betul, Terima betul, kasih betul, Cakraningrat Fans Club. Nggih, Pak Suwono gebek. Iya, nggih. Nggih, sembah nuwun Pak Suwono Gondosari. Ngemplak. Nggih, matur nuwun. Terus Hangung romarang bendara Tiah sulis tiap pijer ngincangake alis Oper Nduk Umi Hafifah mumpung disimak niki Mas Kuncoro Umpama saking Semarang menika. Nggih, selamat S2-nya. Oh nggih, sembah nuwun Mas Kuncoro ya. telaske nak Terus tresno sesideman. Umi. Luwih becik patenan nibang pisahan. Payungke Mas. Ah. Kembang rame ngidul gerobokan so. Monggo Mbah Kong.
Matur nuwun, menika request yang Mbah Kakung Pak Tugiman menika. Nggih, mugi dados. Mbak Elisa Nduk Umi saged lenggah rumiyin. Nah, men mimik-mimik dhisik ya. Nah, Saking komunitas kesenian Jawi, Nggih. KKJ menika. Nyuwun lagu Sumanding, Jo. Weh, nembe ngehit